Ridumawur mangawur-wurahan lir tengarane ngajurit gong maguru gongso lir tetekadya butulo jarene satriya jarene senopati kowe Setyaki ning ora duwe unggah-ungguh uda negara sopan santun wong tuwa dilarak wae gumantung wong tuane yen to wong tuwa kena kanggo patuladan mestine wae Pak sumbah tak sungkemi nanging gandeng Durna kuwi wong tuwa sing ora kena kanggo patuladan mula tak jempalani ora ana dosane wah anggapmu ora dosa ning dosamu tak tumpuk tak undung oh ora sembodo mau nang jero kraton basa mlipis bareng nang njaba kok malah mulasara ana kraton aku basa mergo sing tak ajeni dudu Durna nanging sing tak ajeni Suwun Prabu Ngamarta nang kene ora ana sapa-sapa ananing Durna karo Setyaki ndane apa ngajeni karo Durna wah pancen kowe ora mbiyen ora saiki mung kepengin gege nelangsaku ya ya aja takon dosa sembur mati deh aku nganti kaya ula nyembur damu rekane atiku lekane ati Durnaina panalinganira lumacaring aratri wara-wara patine Gajah Hestitama Anak Prabu jumucek wonten mriki sumusul dumateng kula. Inggih Paman Durna. Estu leres mundi dawuh Paman Durna kula kedah tut wuntat tindakipun Paman Durna. Kula ugi tansah ndherek tindak patuko Paman Durna. Oh, nggih pingarase manah. Sabab menapa dene Paman Durna kok dawah saking Jumantara. Mulangke nek dawah iki saka dhuwur. Mosok dawah kok saka ngisor.
Lah inggih, Panjenengan menika kenging menapa? Oh. Iya ngaturaken kawuningan, Ger. Kula katemben Pancakara kalian Pusetyaki. Cetha pancen ngamarta ki ora kena dilahir beciki. Ora kena dilahir patini, digawe becik ya ora kena. Lho, sababipun menapa? Lah nggih, rikala ngajeng badhe kula rimuk ampun ngantos ngudi wahyu merga wahyu badhe dipun suwun kalian para Kurawa. Lah kok malah sing dijokke niku Semar. Oh, Semar niku batur. Ketipal 17. Lah kok supados nemoni kula ora ngajeni kalih kula. Wah, pujangga ditemoni karo batur. Loh, lajeng kabeh pundi? Lah yen iki wau. Samangke dados Pandayuda pun wose gampil. Samangke yen to panjenengan saged nyepeng Setyaki. Wah, niku pun genah. Cetha nek yakin nek jelas. Napa ndak ngaten? Nggih, Ger. Kang, apa? Ora durna kok iso tepung karo Gustimu ki biyen piye? Ambuh. Apa ya mergo berteman dengan Facebook kok ya? Ya ngantek kaya apa? Ya aku dhewe ora ngerti. Ning sing cetha iki mengko padha manunggal kepengin mateni Pandhawa. Lah, nak tenan to. Wong kok mateni wong. Lah wong ora iso nguripke wong kok malah arep mateni. Ha sing nguripke iki sapa? Gusti Ingkang Maha Suci ya ta? Ayo. Ngono karo dipateni ya jenenge ya nyahak marang pawasane Gusti dosa ya. Lah ya nek sing do ngerti, ane ya ora mokal mergo wong-wong saiki iki mung do ngumbar hartane kanekson. Mongko nek panca driya diumbar mau anane ya mung karep. Nah iya. Nah terus nek karepe diumbar mengko atine ketutup ora iso tinarbuka. Mula ana unen-unen ngaji ngelmu kuwi kena ning aja lali karo ngaji rasa. Oh iya, Kang. Ha iya, mergo kudu diimbangi. Lajeng menika samangke pun panjenengan lajeng mawon. Pun nek sampeyan maju kula kinten Pandhawa ora bakal kanggo stamper. Mesti mati Werkudara pateni ten. Janaka maju pateni ten. Oh, kembara karek mijet wong ngeranti cah loro cilik-cilik cetik-cetik mati. Ngaturaken kawenian menawi kula panjenengan saged merjaya Pandhawa. Wah, muncer. Sebabipun saged muncer. Wah, saged mawon. Sabab napa? Pandhawa niku sawene duweni bondo donya. Wah, tinggalane akeh bojone Janaka. Lho. Ayu. Bojone Janaka ayu. Mengke panjenengan kula bakei mbok tuwa. Mbok tuwa garwanipun Janaka. Niku Dewi Sembadra niku walah cantik jelita. Ngoten. Lah nggih. Lah panjenengan, oh kula tak trima sing nom. Sir Kandi. Oh, Sir Kandi kok muni Sir Kandi kok. Wis menengke wae wong arep cepet umure kok wis ben-bene. Nek kula saged mateni Janaka tegese kula saged boyo putri. Mesti. Pun mangke bagiane sampeyan Sembadra, kula sing Kandi. Ae Kang. Apa ya vokale wong tuwa kaya ngono kuwi sing diajab mateni wong. Ngono kok ngaku pendhita. Ayo kae iki jenenge pendhita. Nah ora ngandel. Lah pendhita niku ngene lho Kang. Pendhita ki ngepen barang sing nyata. Lah nek kae iki wiku tegese kuwi tekku, sapa sing duwe kuwi iki dadi tekku. Angger kae iki tak pateni ngono kuwi. Nyatane mareng ngeblu bojone wong ngono kok. Ngono kok ngaku pendhita. Kae ora pendhita ning pendisil. Nanti kaya apa? Kula nyuwun sumbang keplok kali kula jangkai Setyaki pun percaya mawon Ger. Angger.
Adek. Ana wintentek si panunggul paten ana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sesama aja di mundak kualat lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan Ngadeg kaya ganjur satriya sapa jelu takon marang aku balik sapa kang dadi jejulukmu wah kleru tampa aku dudu ratu aku patih ana ing pudak Setegal kowe patih pudak Setegal dasar Waranyata jenengmu sapa aku patih Candra Ketu kowe sapa Sentana Ndrawati Senopati Ngamarta Setyaki wah kowe kumawani mulasara marang Paman Durna padha karo ngilani dadane Candra Ketu ayo bareng maju sewu ora bakal mutus jagah maju kena anteping tanganku cepat siramu ora apa-apa
watu gede. Yo. Menteleng ya. Yo. Waduh. Wait. Wah. Wah. Ora weruh kowe. Ayo. Yo. Aja ini. Apa-apa. Aduh, mumet aku. Keng napa penemban? Mumet kok. Ah niki ana bodrek. Mah. Aku ora arep bodrek. Lah kok mumet? Mumet mikirke montor mocat macet. Kok montor mocat macet pripun? Ah, karena bengkelke mbayar macet meneh. Ah mbok diganti. Ngau gablekmu, Pak. Oh, ya ngono kok malah ngadake motor. Aduh. Lole. Lekuduk. Moncrot. Lah kok moncrot jare mleguduk. Ah, kok nek aku sengit kok lho. Nggih mboten sengit, wong sampean iku ya lucu kok. Pendhita ki kudune ngepen barang sing nyata. Nek ora nyata ora diwejangke ya nang kono ya mejang, nang kene ya mejang. Oh, awane mek arep mejang wae. Ya nek sing gelem diwejang nek ora gelem. Gelem wae wong nek sing tak wejang tak bayar. Malah kuwi. Waya padha. Nangis meneh. Ngurman sami ngadol welas wae. Ayo karang ya durna kok. Nyer. Tega lelono paten. Sediko wis tak kendhau. Kotaraya nyambut gawe.
Ayo. Kaya sinipi medhot padon ing lati wadon ning lati sinapetno marang sagedeng pemicil dahanane alah lara tenan nyokot sing nyokot apa kepik nyokot driji wis Setyaki yo dasar para nyoto kowe sapa tega lelono dasar para nyoto ngendi ulono bocah pendho tak telikunge tangane srimpunge sikile gantung tak pateni babar pisan dosa lan perkarane dosane dikempit lupute dindit rasah perlu ngerti iki perkaraku karo pendho seminggu iso ketemu marang kadangku para pendho iso nglumpati bangkene sejak iki kepiye ngopo wah mentel waduh lenowan ngindamu kena tak candak sabke perbatan sumyur hanggamu parat udus mau aja endo Diket siung pangapit iya medhuno medhuno ati ayo swah swetian iki rasa nambah Cina kumergo tambyuring warih ambyuring warih sumunduling wentes Cina kot naga hambur nawa
iki aja maju. Ora sah melu-melu aku dhewe bakal jangkah maju tak nyoket dilatmu. Lakumu mawa lesus, kerenganmu mawa lindu. Wah, kowe iki menungsa apa dewa? Rasa dadak nganggo kowe sesumbar. Rasa perlu kowe ngerti sing baku. Kowe aja garang ngamuk minggat saka kene sadurunge mati saka tanganku. Moro kaki aku wadah. Takon marang aku, Nalindra Sangka Tegal kepedhak dene aranku Tega Lelono. Kowe tega lelono Dasar Pranyata. ana apane karawan Durna? Durna kuwi guruku. Mula yen to Durna dipulasa aku ora narimake. Ngaku sapa jenengmu, Den? Menawa takon marang aku panenggak Pandhawa Werkudara. Wedian. Iki to sing jenenge Werkudara elok tenan. Tibake wong gedhe dhuwur. Wah, ya ngene iki sitok digolek-goleki karo piyayi putri. Sing gedhe, sing dawa, sing dhuwur. Rapah blawanan lambemu. Ayo ra gelem minggat aja takon dosa idahe. Wah, cokot siung pengapit mati ning aku barat. Ayo maju Werkudara. Yen perlu aja ijen tanpa kanca tanpa ruang. Ngarep seyuta mburi sekedhi, Tega Lelono ora bakal mundur secangkah. Wah, umbar-umbaran wicaramu. Duwe duwe kemandan wong siung pengapit. Aja takon dosa sabet betringin mati ya.
mati aku. Oh, ayahku tahu. Kok ayahku tahu. Ayo mati. Sambat mati kenging napa, Nger? Tega lelono. Ngaturaken kaunungan Werkudara dupi kawon mergi kula cokot siung pengapit. Piyambakipun boten narimaken. Lajeng ngetok kerosan jebol wit ringin. Wah, pancen Werkudara. Kekuatane magila-gila. Merga nika duwe aji-aji ingkang saklangkung bebayani. Menapa mriku? Blapak pengantol-antol. Wah, niku yen to diwatek 1000 gajah kekuatan. Jebol napa-napa saged. Yen ngoten kula trimah mundur. Aja geru. Aja geru. Niki napa niki? Lah menika menapa? Pusaka saka 5 ingkang sampun kondang. Asma menika Jemparing Cundamanik. Woh, naminipun Cundamanik nggih. Pun, kula pun tegel kalih anak kula murid nika jane murid sing kula sayangi. Ewadene. Panjenengan karo wong ora bekti mang pateni mawi niki. Ngisuaken dawuh nyun tambahi pangestu. Monggo ditegeli mawon, Nger. Angger tega lelono. Kocap kacarita teka mangkono. Prabu tega lelono ingkang sampun pinaringan ngampil pusaka Cundamanik. Ingkang sinedya boten sanes amung pejahipun Raden Wrakodara. Ngunduh wohing pakarti. Rikala semanten Werkudara sampun siwah saking pangangganipun sang guru yaiku sang Ismaya. Samangke nglampahi tapa kanthi srana pejah kenging senjata Cundamanik gilang-gilang wandhani roh Raden Werkudara. Sabato. Maju he. Durna panalinganira macaring aratri wara-wara patine gajah Hesti Dhamma nembus kados pundi? Oh, Werkudara gilang-gilang sepatu gilang. Kok sepatu? Oh, anu ting gilang-gilang komandanipun. Mergi kenging pusaka kula. Alah. Pusaka kok nyokoti kan malah tobat. Kenging menapa? Mboten apa-apa nek kula kandhake saru. Dikruyuk kepek. Mboten dados menapa jar menika prihatin panjenengan. Mboten apa-apa ngruyuk kula, sing penting ora ngruyuk tanduran. Oh, sing penting sesuk tandurane wong tani padha subur-subur. Inggih mangaten Sang Tapa Pegawan. Ah ya. Iki lho Nak, delok niki lho, deloken. Sing mateni Werkudara pusaka saka 5, wekku. Inggih kula pinados. Nah, ya aku kudu percaya karo adono kok. Ah.
Durna ki aja dina. Pusakane mateni wong kok. Aja meneh upatane Durna. Inggih kula pinados. Lajeng kados pundi? Pun niki dilebokke kendhaka. Mangke dibeto wonten negari Ngastina, aja digawa nang Sela Mangkumpeng. Dadi palkane Bathara Kala aja. Liyane mboten napa-napa nadya panjenengan menika dawuh pangandikaning Sang Tapa apa Sang Pukulun Bathara Kala, nggih ta? Ning siji niki kula suwun. Kersanipun Kula boyong wonten negari Ngastina mangke ajeng kula tandangi. Tandangi atus pundi? Kula ragat, kula dadekke iwak. Mangke dipun sate napa digulih napa ditongseng. Kajengipun dipangan utawa ditedhi dening para Kurawa. Kasenteni Werkudara rata sak Kurawa. Lho pripun? Ini menapa mekaten? Oh, sampeyan ora percaya kali Durna. Ha Durna kok kudu percaya. Oh, iki saken dawuh. ngayu mekaten sumanggaken. Pun mung kari siji. Kula tak nyamun dadi Kresna, kula tak nyolong Puntadewa. Puntadewa niku lega donya lila mati. Wong sing lowah-loweh, ora ngerti upa bengkong. Apa-apa jaluke nyoke, neh. Kowe kualik ding napa jaluke dinehke nyoh. Ngoten niku. Oh iki tak dawuh. Kula namung nderek panjenengan. Pun mangpresane wujud kula. Mandita kang agare wangsit. Pindha kombang semadu sarining tawang. Rada kesuwen ning goleke bingung. Mboten dados menapa. Nggih, pun niki Bang diwadahi wonten Kendhaka. Kula tak nemoni Puntadewa. Tak jaluke Puntadewa. Tak kendhawa wis manggaken. Apa-apa penemban. Amit pasang kalian tabeng ugi katebena duna-duna iki sampun kula ayahi nubetan pariwara yayi. Legegweg ugeg sadulita menika Kaka Prabu Sri Bathara Kresna. Kok kandhap blebet. Manyar malah munyat. Nyanyi yayi, nyanyi. Raya-raya kula saking Nanjing tapa wonten niki badhe ngaturi prisa dumateng panjenenganipun Nyai Puntadewa.
wonten dawuh ingkang badhe dipun paringaken Estripun kula menika nampi dawuh dewa tedah tapa kanthi anggaya wujude wahyu catur. inggih. Lah wahyu catur menika saged kalampahan yen to panjenengan kula priyatosaken nggih nggih. Iya lajeng kersanipun. Sumangga kula aturi manjing wonten ing Gendhaga. Menika srana panjenengan saged nampi nugraha kanthi priyatos kula tapake nggih. Dewa yang nuntun ing prangkaseng sayang. No. Oh, kandhak lekuduk manyar-manyar. Ora kangelan mateni Pandhawa ya. Lakon iki bengi patine para Pandhawa. Mati nene aku Pandhawa. Denok Tegawati ngunti mandong dawuh bawa penemban angger Tega Dewa jumatung dawuh paman Durna bejo kemayangan sineng ora kangelan kajena Punta Dewa gampil pun kula lebetke Pendhaga musanike temawon andum gawe panjenengan kedah tutuli kalian kula lumarep wonten negari Ngastina sing pokok mbacutake laku mateni Punta Dewa mateni Werkudara. Iya. Lah lajeng kula kados pundi? Sang Dewi Tegawati duweni kewajiban panjenengan dadi rantai mas. Rantai mas menika menapa? Wah, sampean bujuk ngerayu kalian si Janaka. Oh, Janaka menika panengah Pandhawa. Wah, bocahe pancen kudu mati mergo pancen wong ketok mis. Sapa-sapa dibojo. Mung suruh panyuwun kula nggih. Panjenengan ampun kepelut kepencut dhumateng pun Janaka. Mergo Janaka kuwi duwe aji Asmaragama. Asmaragama. Nggih. Wis saken dawuh kula natian to. Putri nanging kula putri Senopati lho. Nah, arek ngono. Pun monggo kemawon sing baku mengke panjenengan boyong Janaka dipun jak wangsung wonten negari Ngastina. Pandhawa telu mati mung kari mijat Wangiranti. Sedewa nekula gampil dirembang. Manudyayu ngambararum sang kusuma ana. Istangen dawuh tambah ing pangestu. Sing hati-hati kula sangoni pasuki lemah panjenengan.
Sri Tinon langening bamyan busana maneka marna renggang kencana ratna bandera layu kumitir sinrang pandresing maruta kumaraning biyat mantian kumlebeting dwaja justru prasto kayu bangke prapal ron mawur katyup angin kokila bubar sumebang makande. Dewi langan loro makande adegan. Adegan ingkang ongkong aling lapunika ginambaring kajuangan sila mangumpeng. Sinten ngasta mangasrama ing kono. Lapunika ta awarnanira wisik Sang Hyang Bathara Kala nujuri sajuga kepalenggah bali marcu denta kinabesagyaning para widodari sekedhil kurang sawiji mari kula semana den adep tetungguling jepsetan prirayangan Digya Jaramaya wujudnya sak Argasuta netra mencara Winda Surya kembar
rambut den abul-abul modal madul dumawah widangan kanan saha kering yen sinawan saking mandra pindhane kaya gunung akemul mendung krana pindha cating baita guwa menga kaya guwa unturangas kaya geraji waja yen to ngendika gereng-gereng pindha gluduk mangsa kesanga Pradene katetemengo tumungkul pundhaka Jembantala wadarane ajrenta nampi duka mangkono tasru pangandikane sang Bathara Kala ingkang sampun kawiyos ing lisan Jaramaya Madung dawuh maju Jaramaya tak timbali ih ngestaken dawuh ulun Nyatane sedeng sinimo Sang Hyang Sendra Gora rupa Pradisteng dampar kencana asri rengganing busana Kinun trangkum trang maser kena Yayahi wang Bathara Kala sinuwaning tinju maya ten adep sang ya prayaksa mangkono srungandika adalah Bojoleng iblis alanat jijikan Jaramaya Madung dawuh Gusti nimbali dumateng ingkang abdi dasar kawula aduh kowe tak awi cerak tak wraketake moya ana sing bakal ndak andharake mung kejaba sajuga Arikala semono aku wis pinercaya utawa wis utusan kalawan abdiku kinasih Prabu Tega Lelana. Prabu Tega Lelana kuwi duwe adi jenenge Tegawati sing wis manunggal nyawiji karo aku. Saperlu mateni para Pandhawa muh piye carane? Oh, saka pangertenku Tega Lelana lan Tegawati wis jiwa utawa nunggal karep kalawan para Kurawa. Lah iki mung kari nunggu esuk apa sore aku percaya sak wutuhe kalawan Prabu Tega Lelana kalamun to kalegan iki patining Pandhawa. Wah, dalah. Yen to kados mekaten kula namung sekethi jumurung kados pundireh parentah paduka wis. Nanging tak antu-antu kok durung ana pakabaran sing tak kuwatirake menawa iki mengko kejentu sing awang-awang kasandunge rata maragake tata-tata sejaring alaga. Oh, dawuhna kabeh para jim sitan piprayangan supaya ngupaya bocah sing arane Werkudara, Puntadewa, Janaka lan kembar yen to pancen ketemu paten ana sing tanpa sebab. Tansah marmamuring susma sino semaya winahya ing asepi
sinimpan telenging kalbu pambukaning warana talent saking liap layap luyubing ngawuyup pindha pesating supena sumu suping rasa jati ta mlayu mekaten ingkang ngabdi nyuwun pambahing pangestu madal pasilan nyuwun pamit ora ketang cara kintang sambung Prabu Dalo dina iki ora kuwatir tak jampangi saka Mandrawa Isnika ngestaken jam arum arum sekar gadung yang beri gading amambarum kandaniro bermorong isep sarining kembang pindha puji ning Brahmana mangsa santi jaya jaya kowe wis anggeni dikandhani ayo dul marap nang Ngamarta nang ngarepmu ki suasanane genting lah kowe mandeg mangu kok sik to Kakang jan saka rasaku negara Ngamarta iki pancen peteng mergo kena bebenduning Jawata. Lah karemu piye? Ya mergo nang kaya mengkono iki kudu nganggo penggalih kanthi werit aja mung usrak-usuk kudu tenaga. Mergo nento menganggo akal mengko bakal apes. Nek nganggo akal tak duga ora bakal katemaan cintraka. Oh ngono to. Lah kok kowe muni ora sembaranganing titah mau piye? Yo, mergo kang ngancam para Pandhawa kuwi ora ana liya kejaba traing dewa. Tansah marwamuring susma sinuk semaya winahya ing sepi. Sinimpen telenging kalbu. Oh, ya yen
kaya mengkono aja nganti kendhat. Engko yen to awake dhewe iki mengko klena ora wurung malah sing dadi bebaya dadi korban ora ana kejaba pepundenmu para Pandhawa. Mengkono Kakang. Ayo dilacak aja nganti ana bebaya. Lah ra ngono. Kacariyas langening Wanadri tumuwuh kang anut mangsa mawantu tumibaning garing kang sarwa puspita hambabar gondo kang arum ambabar gondo arum permara kang isep sarining kembang Raya-raya tak sekota
tak sengkuta lakone aja nganti urut-urutaning crita ki dipedhot-pedhot. Ha apa? Mergo pancen aku mundi dawuh yen to kowe dadi dalang sesuk kudu manut ilining banyu. Kowe kena ngeli ning aja nganti keli. Tegese sing pokok melu mbyaking jaman, nut jaman kelakone ning aja nganti ngelalekke crita lan ngelalekke struktur carita. Wah, ngantek kaya mbiyen skripsiku ya kuwi kaya struktur lakon. Dadi adegan iki urut kae. Perkara disingkat-singkat ya mergo karang wektune tak oyak-oyak iki jam 2 kliwat. Ora apa-apa zaman saiki iki ngono kuwi kaya. Sing penting cerita jejer pisan dhewe limbukan 2 jam. Bar kuwi yo kok bet perang pisan yo gara-gara 2 jam meneh. Perang cakil yo bubar. Ya aja kaya ngono ku jenenge keli tak omongi. Bener sing ngendikake Petruk mau Kang Gareng. Piye-piyene aja lali karo pakem mergo pakem kuwi ana karepe. Jejer pisan iki piye patet iki ana karepe, ya to. Bedol kayon ki ana karepe, perang pisan kuwi perang gagal sebabe apa ki ana karepe. Nek kabeh dipedhot-pedhot nek ya ora jangkep, malah mending pakeliran padat genah. Ini ya bener omongane Petruk kok. Lah iya Kagaring nadyan piye wae dhewe tetep manut mbyaking jaman. Iku wis ngancik gara-gara Mbah Waluya isih. Apa? Cara ngono supaya samekta gati. Monggo Mbah Waluya. Ayo co diringi serampat. Ayo serampate.